Piye teman-temanku, aku ki tangi melek iki. Mari-marian jemaah lagi yang guru guruku Mbah Ratu Gumbel iki kanca-kanca lho. Iya to. Oh, iki lho. Oh, jadi aku mblituk. Wah, awakku gregesi lara kabeh. Lali kanca-kancaku rahayu rahayu asal peparing Gusti Kang Maha Suci ingkang boten sare. Lah iki teman-temanku, aku tangi turu iki maringi sedekah ibuku ya bapakku. Lah ya bapak wong Jawa. Lah kok sapa sing diarani ibuke wong Jawa karo bapake wong Jawa? Ya jelas to kanca-kanca. Ibune bapake ya ibu bumi. Ibune ibu bumi, bapane bapa angkasa utawa bapa alam. Iya to lho. Iki lho tak kesediani ro dhewe. Bapa alam tak kae sediani sedekah apa iki rokok 76. Nah, terus tak kae ibuku karo bapakku tak kae apa iki? Jeruk sitok apa ben dipecah dadi loro ben setia ngono lho. Ya, tak kae gedang cilik-cilik iki. Iki kalau ngakeh diwiki tak gumlek tak pangan iki. Ya terus tak pangan joloke aku. Anake yo pengen mangan kok. Lah iki tak sediani iki sedekah dupa arum barang. Nah, iki tak sedekahno iku ibuku lho karo bapakku sesembahku. Wong-wong yo ben to nyembah keyakinane dhewe-dhewe kan gak apa-apa ae. Wong sesembahku ya iki mang ibu bumi, bapa alam, yang waktu. Ya telu kuwi sesembahku ya Gusti Yang Maha Agung. Iya to lah. Empat tak sembah. Tapi sing paling tak sujudi, lah sing paling tak patuhi, sing paling tak takuti ibu bumi. Ya, lah dasar apa aku takut? Lho sing kae mana aku mendino, kae jajan, kae apa? Kan ibu bumi. Maka aku sujud, bathukku tak templekno ibu bumi. Nek dosa lan lepatku aku njaluk sepuro ngono lho teman-temanku. Ah piye kanca-kancaku. Iki petuk wong gendeng Mbah Kober gendeng. Mbah Kober stres. Mbah Kober koplak. Domong yo terus repot wis Mbah Kober. Sekolah ora lulus, SD kelas 5. Maca gak iso, nulis gak iso. Mangkane sampean konten ya aku ora iso bales wong pancen ora petus nulis ya kon bales. Oh, piye kanca-kancaku? Putra putriku lali. Kanca-kancaku ning sahabatku putra putri Nusantara kok anakku ya aku sampean jaluki ngon katok aku ngoni ya golek pangan kuwi lho mosok sak Nusantara putra putri terus anakku wah aku iki sing bingung. Mbok tuntut mbok kon nyekolahno wah iki sing susah. Piye. Saiki ngene ya. Putra putriku sahabatku. Tak kae wejangan supaya sampean kendel pemberani. Iya toh, menghadapi apapun di dunia ini. Lah. Ini kan perlu dipahami ngono ya. Perlu dipahami. Lah wejangane opo? Lah iki bapakku lah lho sampean ngono. Waduh. Ya Mbah Kober ngono bae dadi nek sampean putuku
Nak sampean duwe akeh iki mbahku tak kei duit kan ngono ta. Ya, iya to kanca-kanca. Tak kei wedang 3 ilmu ae lho ben kendel kaya Mbah Kober. Siji ya iki mung tak bolak-balik tak omong. Ketuhanan Yang Maha Esa. Dadi sapa ae nyang alam donya, nyang negara Indonesia, mbuh kuwi kejawen, mbuh kuwi agama Islam, mbuh kuwi agama Kristen, mbuh kuwi agama Hindu, mbuh iku agama Buddha, mbuh iku agama apa ya? Oh ya Konghucu, putra-putriku, kancaku ning. Nak jek gelem nglecehno, lah gelem ngelokno. Wah, kuwi ora perlu diajeni. Lha piye? Ya ora perlu diajeni ngono lho. Wah. Nak sing ngelokno nyacat wong kuwi musyrik kafir. Sing mbok sembah kleru. Kleru dengkule nyembah ibu bumi kok kleru sing kek pangan kok. Nyembah Bapa Alam sing kei kebebasan teko ndi-ndi iso nunjukna keindahan alam disembah kleru. Wah, kleru dengkule ngono. Piye kanca-kancaku yang ada di seluruh bumi Nusantara. Jadi tuntunan opo ae ya. Nak isik mengandung unsur kebencian aja diikuti. Nak yang negara Indonesia jelas kuwi melanggar dari ketuhanan Yang Maha Esa. Yang kedua, melanggar kemanusiaan yang adil dan beradab. Yang ketiga, melanggar persatuan Indonesia. Putra-putriku yang sangat kami sayangi dan kami cintai dengan tulus. Marilah kita bersama-sama bangkit untuk berbakti kepada bangsa dan negara kita ini. Makane sing derenge ilmu Pancasila kuwi ilmu sing sempurna di seluruh dunia. Lah, sila ke-1 ketuhanan Yang Maha Esa. Kita harus patuh karo ilmu Tuhan. Patuh iki piye? Ya, kan perlu dipahami. Patuhe aja menghina agama lain, aja ngelok-ngelokno wong kafir. Yang kedua, kudu patuh karo kemanusiaan yang adil dan beradab. Nah, awake dhewe patuh menghargai segala agama, kepercayaan adat dan suku. Sing dihargai gak gelem gak rumangsa diambil adil. Ya ora perlu diajeni. Lah piye? Wong ngajeni diajeni ra gelem kok. Nek diajeni ra gelem, ya awake dhewe rasa diajeni diambil dari apa? Dari wilayah kemanusiaan yang adil. Ya, gak dosa wi wong ra kena diajeni percuma. Terus yang nomor 3, kalau kita bersama untuk mengajak mewujudkan persatuan Indonesia, dan sing gak gelem dijak untuk membentuk persatuan dan kesatuan, dirinya rumangsa benar dan suci, ya ora perlu diajeni ngono lho teman-temanku. 3 langkah itulah putra-putriku. Kleru ning teman-temanku yang ada di seluruh bumi Nusantara. Genggamlah sebagai bekal hidup dan bekal menghadapi masalah. Aku yakin bekal 3 langkah
ketuhanan, kemanusiaan, dan persatuan Indonesia langkah yang paling sempurna. Rahayu, rahayu, rahayu. Angsal pepayung Gusti Kamo Suci ingkang boten sare. Haha. Selamat berjumpa lagi sama wong gendeng, kucluk, sama wong gemblung.